Dalam menika dipun hibur kalian artise Putra Budaya. Ser, Grek. Ayo. Yang ngene Pak, Lahir batin adem-adem. sik, lahir batin. Cek anget. Hah? Nggih Enten wonten lho, Pak. niki mboten Nggih. dangdutan tok rock pop. Datang untuk pergi loh, alah. Terima kasih, Bos. Matur Datang untuk sembah pergi, nuwun, Mas. Bapak. Matur suwun Abah. Pak, sampe nyanyi dhewe. Ki durung mari. Sampeyan mriki mawon, Pak. Iki sik DP-ne ya, Pak ya. Cicilane durung ya, lunasane durung ya. Deprina, Yeah. Deprina. Nanti dipanggil yang punya hajat ya. Oke. Mas Sunardianto sama Mbak Putri Niasari ya. Nggih. Pak. Niki datang untuk pergi nih dereng kulaan, Pak. Tiba iki bote dereng kulaan. Pasare Pripun, tutup. Pak? Pak, pasare sik tutup sik riyo Pak. Hah? Ganti napa? Lagu Gadis. Apa sih? Nagih janji ta, Pak? Jadi lagu Apa? jadi iki lagu apa? Nih. Sik. Iki jaluk diparani aja nih, Rek. Napa? Lagu janji. Janji niku sing yo napa? Sampe nyanyi dhewe ta ayo ta. Sing gampang-gampang ae apa saya. Apa. Iya, dorong kulaan. Ki bote iku sik tutup pasare. Lah ini. Napa? Pripun, Pak Ines? Sik. Sik durung enak iki Sik rundingan. sik. Heeh. Jok Sik, suwe ya. nek rundingan wadem iki hawane. Iya, iki adem apa kaya ngene iki. Lah iya. Loh, kula ana sing nyauti gala-gala jare. Sik rek. Kodoke sampe metu. Arek-arek. Sik yo rek. Emang ngono ta aku rek. Sik rek. Heeh, sik yo. Iki kok biare sobo tenang ae. Nuh, ana jebol kendangmu lho ya. Ayo kok rundingan nduk kono iku rundingan apa? Sik, durung enak iki.
arek-arek. Jaluk jual juli tretek. Astagfirullahaladzim. Masale njaluk apa? Asale njaluk apa mau rek? Janji datang. dah. Iya janji. Janji Evita Mala. Heeh. Ya wis iki lho. Loh, janji ya Pak. Ya wis. Janji Oh, Mas. no. Iya, iya. Alah rek sampai ket isu aku nok kene.